Salam kangge Marto Dalit yang di Kalimantan ya. Sebesar kali salam kangge Marto utawi Dalit yang di Kalimantan dari Mas Antoro di kawasan negeri Johor. Mas Omek mat malam ya boten gitu. Pak Rena di kawasan dalam kapak sing dalu Pak Rena. Ayoren budal duel logok
Jih, wau enten sing nombok podang kuning niki mangke mandhape podang kuning sampun kula tombokaken. Mugi-mugi sing nombok seger waras. Tak sawata Mbak Manis. Iya
iya bunga yen lakon nyanding slirane hatiku ke diwang liang ses yen si podeng anduduk hati kepranan ramanda hatiku tansaya dedreng tak seranati sun pekat kulute bendo Cie Mas Edi Banyuwangi salam kaki keluarga wonten dalem duwel nggih terutama panjenengan Bapak Joko Boyo pokok sedaya nggih saking Banyuwangi Mas Edi Borek Banyuwangi nggih diaturake keluarga wonten duwel sugeng mirsani Pak RT, Pak Roto Sumengko, sugeng dalu Pak RT. Kapan nggih nagabgong? Cih sepeda malih Pak Carik matur sembah nuwun. Pangibingan salajengipun dipun caosaken sesepuh duel. Nggih, sesepuh duel. Mila monggo derek mangahi bagya dumateng sesepuh duel. Acak, ceko. Kene Nduk, sesepuh duel monggo. Pokoke ya aku melu ya Mas. Melu sapa? Ya melu kowe. Asik. Pokoke aku melu ya Mas. Melu apa? Ya apa wae. Lama mbok tinggal dhewe. Aku pengen ngetotke kamu ning
pokoke melu melu ning ndi nang endi wae pokoke aku melu ya melu Mas piye ya piye dolan kok mangkat dhewe cewek lunga kok dhewe-dhewe piye Mas piye janjine melu pokoke melu ya tak kramas nganggo sampo apa aku sabun awan-awan aja ngelamun kono wae kowe kok mutung ya tak dandan dik ya tak maca kowe tak cak kowe aja bingung panas-panas aja ngelamun kono wae kowe kok mutung pokoke melu sapa ya melu kowe Mas tenan piye ya pokoke melu melu apa nyang apa wae asik mbok tinggal dhewe iki lho atono dik ning omah dhewe pusing pokoke melu jos ser ngene kok gak nyang tenan dik Iji para sesepuh duel kanthi gending sumebyar katampen tombo ati nggih sumebyar tombo ati monggo kangge jumenenge dipun aturi dawet ayu cak yo iki sesepuh monggo Jih, Klatra Banjarno Mas Tejo ayat desa Kota London sugeng dalu sugeng mirsani live streaming. Sebelum balik kaki Mas Tejo ayat desa Kota London malam. BBRT Racing Kapak Modo Pak Rena punya Jih, pun kata lupen kali woro-woro nggih. Tanggal 17 bulan 5 niki nggih, marga laras wonten Bagli. Kala jengaken 3 dosa bulan 5. Songo 3 setunggal wonten Dum Bulus Tondo Mulo dengan Jatinegara. rame-rame melabu pasar rebut ngarep samarnya kalah disik anu bentos tabrakan podo kaca selak weruh bekule sing ayu-ayu esek meang gawa rasa ani bui gurih manis
gending menika dipun kintunaken dumateng ngarsanipun salam kangge masyarakat Duel lan keluargaku Demping to iki kidule kali Demping to Demping Demping kidule kali saking Pak Gareng nggih pramugari Pak Gareng Kedung Adem sing manggen ten Batu nggih niki kintun salam dateng kanggo masyarakat Duel lan kangge keluargaku sing nok Demping kidule kali matur sembah nuwun. Kabeh
tombo ati iku lima sawarnane lima sawarnane Al-Qur'an angan-angan sawarnane kabeh pindho salat wangi lakono salat wengi lakono kaping telu wakak saleh kumpulono kaping papat kudu watang ingkang luwih ngira ingkang luwih kaping lima jikir wangi ingkang suwe salah sawe dene sapa bisa nglakoni Insya Allah Gusti Allah ngijabahi